bakul pentol. Ya aja ngono, aja sunat. Aja nesunan mengko udah gelis tuwek. Gelis tuwek. Iya jan nek ngono aku tak gak nesu. Aja nesunan guyang-guyu wae. Guyang-guyu terus dalan diarani wong bento malah ya, Bro. Enggak kok iso. Lagi diarani wong bento. Iya ya lho sesunan dari Ela ya ya. Ndek cempluk. Ngene ya, Lek. Heeh. Pengen marani sampean ku mau arep tajak ning pasar. Pasar? Ana sedekah bumi. Oh, ngono. Aku dikongkon belanja bapak. Ya wes ayo. Ayo. Ya ayo. Juga guru susah malah. Kowe. Lah rumah samu ki rupamu kaya apa? Rene, coba di zoom iki rupane takok wong kene, rupane kaya apa, Bu? Kaya Raden Kian Santang. Jiabang bayi. Sikile kok bengkok sisa iki gene. Tak benane sik ya. Ada. Wes, kene plok. Wes bener? Loh. Lah kok malah ngono? Apa? Sing duwe wong wedok gak tau kapuk sisan kene kok. Sikile balik no. Wes bener apa urung? Sik pisan kas. Wes. Padahal wes pengen ana ben tak kok kesan. Baleni. Tak dandani apa ora? Maksudnya tak pancang nggih ngarep. Wes balik. Kene ngono kok iso. Heeh. Piye? Kowe tak goleki lawangem mengo kowe nang ngendi? Jiare omongane iki lho, tak bener kok iso malah. Wani piro? Apa ana omongan penting? Nanging kowe omongane kalau pulang ke sempul. Kene lho ya. Kene ning sampe cek. Iya, Nduk. Sing hati-hati ya, Nduk. Kok dadak nyegat aku ning Mbak Yu semono ana wiket sing arep kok kandhaki. Jane iki ana apa ora kaya sabut adat rupiane. Biasane kok teko ning omah. Arep rapi. Arep omah ta? Alah ya wis pantes wong ya wis gedhe ya wis pantes omah-omah. Pantes duweni bojo. Wis pengen duweni bojo kowe sing gendha. Lah nek wis duwe arep omah-omah mesti wis duwe calone bojo. Lah ngono kok ora kok kenalke aku lho. Ayo pengen ngerti sapa calon bojomu kuwi? Alah biasane ya ora tau isin ngono kok ya. Aku calon bojomu. Bener. Kowe kira ya ora guyon to isih waras to ora edan to? Ya aja kaya ngono. Nek kowe iki kepengin omah-omah, kepengin duweni bojo, ya aja Mbak Yu cemplung. Nek kepengin duwe bojo menungso golek wong kandhon liya. Nek kowe kepengin duweni bojo bangsane jin, nek kono kira ya oke to? Kadung seneng ya ben aku ra seneng. Kowe nek arep turu-turuan dhewe ning kono
sikilku pegel yo. Sikilmu pegel. Lah sing kan budang Mbak Yu ki sapa? Mbak Yu ki ra gelem kok ya. Ah, bener. Lah seneng ya ben kono seneng aku kok. Ana. Ada anta. Ada ene yo. Rasudi. Ada ene. Oh, Rasudi. Aku dadi. Jaluk pijet. Carane pijet iki piye Mbak Yu ra tau mijeti lho. Ra tau pijet Mbak Yu. No, ora ditekono yo. Aku arep mbok pijeti nek kono. Ya, Rai. Rasudi aku dadi bojomu aku. Jumbo! Apa nggonmu mlayu ki marah nyawang dene dalan. Dalan ki ombone ki wong dene kok kowe banjur nabrak lawan aku. Mungkin kula mlayu wong ki nyawang dalan. Sing tak sawang niku kok. Sopo? Nyawang sopo? Kalau kula mau mlayune pripun? Ngarepmu mau ngono aku coba mlayune piye, Mak? Dipun baleni malih. Baleni aku ora ngerti sing dadi karep. Nggih, nggih. Wong kok kaya ngono, Kak. Pancen mbok papanke kaya ngono kuwi. Dadi papanke niki napa sih? Lah wong aku ki meger-meger ana teng ing dedalan kok kowe iki wong kene ya ana dalane kene ya ana kok sing mbok tuju mung aku kowe nabrak lawan Kalau aku. ngoten niku jenengan ampun duka kalih kula. Lan Langsung. tempat niki jenengan. Kok aku luput. Lah nggih. Kula niki wau mlayune lak jenenge mriko to, iki ngarep boten mburi. Iya. Apa niki perso kok boten kurang minggir niki nggih nggon niku nggih nggon. Wong aku ya ora ngerti kok aku Nanti mau jenengan sengaja pengen donga kula nggih. ngono ya kena. Aja kaya ngono to. Coba aku tak pengen tetepun lawan kowe sapa kowe aran? Kunci dipun wanake kula pun cempluk wasian. Bocah saka ngendi? Ing desa ngampal. Tepungake ya. Nggih. Aku putra saking Trenggalek. Nggih. Aku Raden Subroto. Jenengan? Aku Mas Raden Subroto. Duh, pangapunten Ki Raden, pangapunten Raden. Kula boten mangertosi. Kula lepat, kula pun dihukum Ki
gandeng kowe iki ya ayu. Nggih. Aku ora bakal midono kelawan kowe. Iklan iki ana satenging dedalan, gedhe pangapuraku kanggo kowe. Saestu. Ayo ngadeg wae. Kan kula nek kualat pripun? Ora ana barang kualat lawan aku. Mboten enten malati to. Pangapuntenipun Jidin, Mas mboten mangertosi. Cempluk warsi aran. Nggih. Banjur ana wigati apa coba aku tak miterang. Kabeh jujur kelawan aku. Nggih niki wau kula katemen kewon dipun oyak-oyak kalian Jim Gendho. Sejane Jim Gendho menika badhe mundhut garwa kalih kula lajeng dipek bojo, kula mboten purun pun kula paringi pawangsulan ingkang sare nek Jim Gendho niki meksa kula ajeng diprawasa. Banjur wis jamah kelawan kowe apa durung? Kowe dikampake karo Jim Gendho. Namung niku nembe ditemeki. Ditemeki Nggih. ning kowe selah. Kowe nampel di Anjir. kok kelawan si Jim Gendho. Nggih waune nampel. Nek Jim Gendho niki ngadereng ngantos cipine kula niki diciwiti kok. Ning kowe ora seneng karo Jim Gendho. Anjir mboten ngantos kula rencangi mlajar kados ngaten kula nggih mboten tresna kalih Jim Gendho. Coba aku tak takon, sawise ketemu kelawan aku Jenengan iki takon tak terus. takoni terus. Ayo piye? Pripun? Kowe ketemu kelawan aku njaluk piye? Lho kene nyuwun sabiyantu panjenengan sing tim mriki niki wonten jenengan apa kula nyuwun sabiyantu wis sing ageng niku lha nggih mboten bakal nulungi kula to. Aku bakal sabiyantu kelawan kowe. Nggih. Nanging Napa? ana pitukane ya. Aduh, kula mboten gadahi duit. Aku kan njaluk bondo sarta donya. Lah nyune napa? Aku mau njaluk kowe bisa dadi katresnanku gelem apa ora? Kula dados katresnane panjenengan. Aku gantine Jim Gendho, gelem apa ora? Nek mboten purun, Ora tak tulungi kowe. mboten nyatane Ora tak tulungi. Nek aku mau boeman rupane ganteng. Gelem? Saestu. Ora kepeksa lahir batin. Kula purun nek mungkin niku lho nggih kula mung bocah saking dusun mengke sak sampunipun kula nampi katresnan panjenengan. Jur penyamika midak kalih rasa kula. Ora tak totoi pati kanggo kowe. Saestu. Sumingkir ana sak Anjir, mburi. anjir, Raden. Ane mulai ya mulai dhewe. Mulai dhewe kono. Iki sing jeneng Jim Iki Gendho. lho niki kula ayu lho kajeng ditresnani ngaten iki kula pun tau. Iki menungso apa dudu iki? Menungso kok rupane ora gotro Jawa menungso babar pisan iki lho. Niki menungsa nggih mboten jen nggih mboten. Kowe iki bangsane apa? Bangsane apa ya? Bangsane apa? Aku boncane menuntut setengah jam. Bangsa ungkul. Ayo. Ayo apa? Perkara njaluk ora tak adene. Lha aku kok tinimbang jaluk klon kowe alus tak mbarke nganggur. Kowe iki wis tau tepung cegak kapan ceplok warsi ya? Oh, ngono jowe. Iku calon bojomu. Boten. Jangan silakan. Boten Raden boten. Ojo ngentu rasaku kawan si Jim Gendho. Boten, kula boten calon bojone. Niku pernah sedulur kula. Aja ngaku-ngaku calon bojomu. Biar pengen diapuranmu kok piye? Wong galak itu ndapun-ndapun aku. Halah, lho aku kok ndek bojo kowe ora kok ketiban dureng ajur. Wis tau. Apa? Kowe apa? Kok wani nulungi umpuk? Tepungake yo. Ngira pantes tetepungan. Satenane aku putrane Adipati Debyo Ngaliming Trenggalek, aku Raden Subroto. Aden hoto. Ya, Ane kowe ora usah elu-elu perkara iki. Kowe tumingkir umpuk tak jae wae. cemplok Parsia mau wis ngucap lawan aku. Yen ora seneng karo sing jenenge Jim Gendho, sing disenengi ora noleh ya mung aku Raden Subroto. Ya ngono, Bu. Anjir leres to Raden. Wah, Kami lek ngoten. Piye? Krungu. Nek kowe ora tak ingkirno kene, umpuk ora kon tak peojo. Karmu piye Jim Gendho? Kowe udu ati kok ngene Gendho. Tak ajangi jembar njaluk apa, nggih? Nek kowe kaya unggul iki yo ampanono adine Gendho. Ya!
Apa ngene iki jeneng wong yen wis tuwa? Yo sing kebangetan iki yo simbokne cempluk. Wis beduk tengange srengenge glewang ulon. Kaya ora ngirim-ngirim banyu apa gaduk. Senengane rasane wong wedok ah. Mangsane wong wedok ning omah ki tenguk-tenguk apa piye? Ning omah ki apa penggawean? Ayo ning omah ki ya penggaweane rese-rese omah. Lah kok enak-enak tenguk apa piye kok iso dirasani ae kok. Wong rasane wong wedok kok senenge ra umum. Oh, tak masake goreng. Iya. Nyambut gawe wiwit esuk. Nganti beduk tengane. Ngomong kok masake jangan gori jangan. Jangan gori lho, tak kei balungan kumangsan. Oh, tak kei pantek. Oh. Kaya kono iki. Alah panjane iki biasane kaya tanggung dhewe kok Pakne. Ya kowe iki bojo tau. Jangan itu dhewe. Manjane kaya bilang yo. Kira ana bukune barang. Kemangan kowe? Ayo katisu. Lupa lupa. Ora dipangan kono. Aku mau wis mangan komah. Nak ta masakan apa? Iki panik nah. Iki kok mangan ae, Pak. Ora mikir anakku, Pak. Oh, kaya, Pak. Mau kok dikai mangan Pak Pitik simbol. Lah kowe ora tau nyambut gawe kok dikai Pak Pitik. Ya Pak, aku sing nyambut gawe tak kai Pak Pitik. Pak. Kowe kok nganti melayu ki ana apa lho? Iki mau aku lagi dikongkon simbok ning pasar. Jare sampean mau titip kok nyukoke mbakku ning aku ning tengah dalan iki ora bocah lanang, Pak. Digonjok bocah lanang. Kaya saiki ndi bakune, Pak? Lah kok takon mbakku wong durung tekan pasar aku kok Pak isih ning dalan. Ning dalan kowe dicegat kalah. Dicegat jalanan. Jalanan ku mau kurang ajar tuh wong seneng karo aku, Pak. Apa kowe iki ra kondo karo bocah lanang kuwi? Yo dosen dono wani-wani jarak karo aku. Ora ngerti yen aku ki anake Pak Sulo Menggolo lah ngono. Wis tak omongi yo, Pak, ning bocah lanang iki malah tansaya ndodro. Tembung seneng aku malah arep diprawoso kok, Pak. Ndok. Dur saiki bocah lanang iki sing bujung karo kowe. Mau yo isih ngoyak aku, Pak. Wis iki lho, Bu. Lo, tenan aku lho. Iki Kamu! Iya, malah. Wah. Bikin! Bocah kurang ajar. Kowe ora ngerti. Kowe iki wis diambul wangen kempong perak. Luruh bucalan diantem kok setelen. Mesake simbok to Pak bocah diterus. Kau gak mau setelen. Kowe iki yo ngomong setelen kok mbok anakmu lho nanti rauman. Kowe iki amin ana wong giatne wis seneng nggo ngarep anakmu iki lho rauman. Amin tantuk brondong ae. Bom. Aku ki mbok diman.
mergo wani jarak anakmu si cemplung ning tengah dalan. Aku ngerti Pak Neneng jenenge wong ki nek ora ngono. Kowe becik ditakoni dhisik. Jenenge sapa? Anake sapa? Omahe ndi? Lah nek wis banget takon lagi mbok pacul. Kowe wis mati kan ngetek kene omahe. Ngono ya, Bu. Dadi kudu ditakoni jenenge sapa, bocah endi, anake sapa. Umpama mudar-mudar iki kari ngeteke datane. Ya. Gus, Jih kula, Pak. Pak Sawang sanggang penganggumu sarwa apik gumebyan. Uga rupamu bagus. Mumpung kowe durung tak patok, tak pateni coba kowe ngaku. Jenengmu sapa? Kowe bocah saka ngendi? Lan kowe iki anake sapa? Nggih. Kepareng nderek Nilokrami sawetawis. Nami kula Raden Subroto. Raden Subroto. Nggih. Papan dunung kula ing Kabupaten Trenggalek, kula putranipun Adipati Debyong Alim ing Trenggalek. Putrane Kanjeng Adipati. Den Mas Broto. Sepinten-pinten lepat kula nuwun ngapunten. Kuakeane. Lho, Apa, Pak? kowe iki ana wong tuwa kuwirangan. Wong tuwa iki lagi sungkem kok mbok jungkirke. Lha sing jungkirke jenengan iki lho sinten? Kowe Mboten. sapa? Lho, Simbok. Kuakeane. Salah aku mbok pacul. Males. Males dibilang. Waduh, yen Mas Broto. Iji kula, Pak. Nggih sepinten-pinten kalpatan kula nyuwun gunging pangaksami. Jalaran kula boten ngertos yen tenaning dika niku putra wonten ing Kadipaten Galek, putranipun Kanjeng Adipati Debyong Alim. Nggih, keparing nderek tetepangan sawetawis panjenengan menika kapernah menapa kaliyan Joko Warsia. Dipun wanoaken kula niku Warok Suramenggala saking dusun Ngampal. Dening Cempluk nggih Warsiah niku anak kula. Nggih. Menika kula warak ngaten to Pak Warok Suramenggala. Nggih, Wonten sak tengahipun margi ngepasi wonten tengahipun wana. ngaten. Kula pinanggih kaliyan yoga panjenengan pun Cempluk Warsiah. Jelih-jelih kapulih nyuwun tulung kaliyan kula jalaran dipun bujung kaliyan Jim Gento ingkang piyambak moto-moto badhe mrawasa kaliyan si Cempluk Warsiah. Lajeng kula saged-saged mitulungi kaliyan Cempluk Warsiah. Cetanipun rak kados mekaten to. Kados sedanipun ingkang bodho anak kula si Cempluk niku sanes dika. Sanes kula. Nanging Jim Gento. Jim Gento. Dika ingkang mitulungi dhateng anak kula si Cempluk Warsiah. Leres Pak Warok. Nyuwun sewu nggih, Nggih. Mas Broto. Kula pun keputangan budi dhateng dika. Lajeng napa pinangka kangge sesulih kula maos budi dhateng dika Den Mas Broto. Kula mitulungi kaliyan Cempluk Warsiah menika mboten mawi pamrih bapak desa. Namung ngaten nggih Bapak. Nggih. Sampunipun kula pinanggih kaliyan Cempluk Warsiah. Cetanipun raos sing batos kula menika kok anggadhahi raos tresna kaliyan yoga panjenenganipun si Cempluk Warsiah. Menapa dipun keparengaken menawi kula mangke bebrayan kaliyan Cempluk Warsiah Pak Warok. Iya. Dika niku pun gojek lho. Gojek pripun? Dika niku putranipun pengayoman ing Trenggalek. Lho kok ajeng ngersakake munggah bojo dhateng anak kula Cempluk nggih Warsiah.
Mongko cempluk niku namung saatase anak warok. Wujudipun nggih kados ngaten. Lho mangke kula niku kuwatir yen dika niku getun kedurung ing wingi. Boten, Pak. Cekaos kemawon ingkang badhe nglampahi menika kula. Sinarsa menika tiyang larat geneng jagat namung menawi kula sampun kugemilan tresna kan Cempluk Warsiah badhe kangge saklaminipun gesang. Anggerening kula niku tiyang sepuh sing lakoni niku anak. Pak, ditanjeke tenan kok nek aku wis kadung seneng aku disia-sia, Pak. Lah ya mula iki, Nduk. Cempluk. Nggih. Rening iki sing lakoni iki kowe. Iki lho, Den Mas Broto iki bakal sakake, kowe iki bakal dipundhut bojo. Ayo kari kowe sing lakoni piye? Piye, Mbok? Sarujuk apa ora, Mbok? Kakare kowe tondo nasi mbok jenenge wong tuwa ki ya sarujuk bae wong nyatane sing ape ngepet bojo ki ya salah satu. Iki senggenan wit ringin sing gedhe lho, Nduk. Umpama kowe ora gelem ki ya yen kowe iki. Nggih aku purun, Pak. Nah, Nggih. Aku purun pokoke. Iso ora apa-apa. oh ngaten nggih Boten Den Mas dipeksa, Broto. Pak, kula purun. Kiran prayogi bab menika dipun rembak wonten satengahing mat. Yen panjenengan kersa, monggo kula aturi kampir dhateng rompong kula ing dusun kami. Nggih, Pak. Monggo panjenengan kula dhereke. Ayo. Kowe lecin gento. Ora apa. Arep kondo coba yen ana wigati karo Pak G, kandakno sing kanthi kuwi. Kowe wis kepengin rabi. Seomah-omah. Apa sekira wis ana pilihan sawijining bocah wadon sing tresnani? Apa? Dadi sing mbok senengi iki ora liya Mbak Yumu Cempluk anakku. Ngene ya Le. Pancen mentas wae Mbak Yumu Cempluk iki kandha karo aku Prabu. Yen ning tengah dalan ketemu kelawan kowe, yen kowe nembung seneng, apara kowe gawli pipining Mbak Yumu pokoke mbok cetok iki seneng. Ngene, Jen Gento. Rening kowe kuwi sawijining menungsa sing wis kerajinan. Pancen simbokmu iki ya menungsa lumrah. Mergo biyen simbokmu iki digemeni karo gangsaning jin. Mengaran jin Klenteng Mungil. Nganti simbokmu meteng anak-anak kowe. Dadi kowe iki umpama pengin omah-omah, iki ya golek sak bangsamu. Golek bojo bangsane jin. Yen kowe durung ngerti tak wene ngerti. Mbak Yumu Cempluk iki dina wis ana sing ngersake, wis ana sing ngarepe. Ora liya Den Mas Broto, putrane Kanjeng Bupati Ditya Ngalim ing Trenggalek. Mula ora usah mbok bacutke nggonmu seneng karo Mbak Yumu Cempluk. Nggih. Dadi sesantimu pomora klakon kowe rabi
mbakmu cempluk mbok entengke pati. Iya, Cek. Ya. Kena. Kowe ndadek penjoko kaya ngono. Ning iki uga ana pitukane. Tukone apa, Cek? Yen to kowe jim gento kuat nadai kolore pagi kengaran Kiai Blorong Seto. Kowe ndak sabet kolor kok ora mati. Kowe ndak rabekke karo anak. Ojo iku, Cek. Iya, Cek. Ayo kali kowe saguh ta ora? Ayen kowe ora saguh yo aja ngarepake anakku cemplung. Nek tak aku, Cek. Brakit diadamu. Yang saling kip, umpama ora baik, yani kena mukyat. Bocah sekarat ora tutup babar pisan. Jebul kowe to. Gendo. Ulah bangkat. Kowe karo wong tuwa ora sopan babar pisan. Teko cilik karo Pak Lek, kok tabraki karepmu piye? Aku Cek. Kowe wedi Aku arep diateni majalane. dadi nggonmu wedi. Mergo kowe arep dipateni karo Pak Demunggala. Iya, Nek bangkat. Aku arep ulung kali. Kok kowe nganti dipateni karo Pak Demunggala. Iki mesti ra ana perkarane. Oh, Nek. Ya perkarane apa? Alane aku alo api, alo lumpo. Mati ora. Aku mencok, aku timpuki, aku arep diateni. Kowe njaluk rabi karo Pak Demunggala. Kaya ngono. Iku wis pas. Mergo kowe keponakane. Bapakmu klending ngil kae mono sedulure karo Pak Demunggala. Ya oncur sing kok senengi sapa, Cung? Lumpo ewe. Cempluk. Kowe edian apa piye? Kowe cempluki imono iku dulurmu tuwa lho. Pak. Api ora ulung, Pak. Ono bener kaya. Wah. Jebul kowe pinter. Dadi karepmu pengin rabi karo dulurmu cempluk. Dimen bondo ora kliya kaya ngono. Iya. Warisane pakmu mbiyen yo akeh yo. Njur terus piye? Aku ora Kok ulung. tembung piye? Tambung lumpo malah wis duwe bojo. Wis duweni calon bojo. Sopo? Ala bojone den masih foto anake hati-hati. Wancen yo bener cempluk leh. Oh, mergo apa? Umpama katimbang kowe iki ra bobot. Rupamu kaya blarutan. Mestine cempluk yo milih Den Masih Broto. Tengah kuwi aja nang lumpo le. Kowe kadung seneng. Aku abek ayo lumpo le angka.
Wis pas. Kalamun to kowe nangis lan Pak Le. Ning kene aku bakal mbudidaya. Dadi kowe seneng kepati-pati lan cemplok. Ning kowe kalah dhisik karo Den Mas Broto. Kowe kalah bagus karo Den Mas Broto. Iya. Aja kuwatir. Kowe duwening Pak Lek suwe bangsat ini tanggung jawab sakputu. Aku icahaken abeh yo. Kono kowe kelakon rabi karo cempluk. Neng yo ana carane. Alane iya aku. Pijeti sya. Lho kapan aku bisa kok pijeti wong? Tengku gila. Tengku gila. Bos, ngomong kok dadrayu ya. Tengku gila. Ulana kok diiteng apa? Sikilku pegel. Oh, alah, sikilmu kesel. Ya wis, ngene ora usah pijeti. Iki ana cara kanggo kowe. Alane iya. Dimen bisa kowe iso duweni Mbak Yumu Cemplok. Dimen kowe dipilih dening Mbak Yumu Cemplok. Iki ana dalan yo. Alane piye lek? Kowe tak dandani. Tak kembarke karo Den Mas Bro. Apa ya itu? Kowe ngenyek apa to sing ora iso? Aja liye. Musuh Pak Lekmu ya apa sing ora iso? Waton katon. Iki Pak Lekmu bisa budidaya. Mula kanthi kowe nek pancen kowe seneng, ayo manut karo Pak Lek. Tak dandani ya. Suruh bangsa. Entu. Piye, Nger? Aku percaya yen sampean kuwi wong jaduh. Iya. Sakwise aku weruh sandang penganggoku. Iya. Jebles kados dene Den Mas Broto. Aku ora diuku. Ana apa? Kowe ana apa? Ale andane aja aku ilo paku itane. Lah iki sapa, Lek? Iki sapa? Iki mono Jem Gento. Yo malehamu. Malehamu. Yo, kowe iki wis tak gandane mirang-mirang aku iki piye? Aku andane endi? Kowe iki kocape iki wis tak dandani iki malehanmu. Oh malah mirang-mirang Halo, aku. Bro. Kowe anu? Yo. Aku tak. Nanging aku durung weruh apa praupanku jebles kaya Den Mas Broto. Den Mas Broto malah luwih bagus kowe. Nek ora percaya iki lho, ana belik kae lho. Ngono ya, Lek? Ana banyu kae. Ngilu kowe. Matur nuwun. Yen kaya ngene, selawase kaujutanku kepengin kaya ngene iki. Iya ngono terus ora apa-apa. Ning welenge wong tuwa. Nek kowe duwening rupa bagus, aja kok cakno ya kanggo wedokan-wedokan ya. Oh, aja kuwatir. Yen perkara kuwi sampean meneh ngerti kelawan aku. Iya. Sing kebangetan iki ya sampean. Ana apa? Lho marahi kok wedokan terus iki lho. Bos, tangkem. Wis, selak gage kono tindakke. Aku njaluk pamit Iya, pangestuku banyu itu. Repot. sajake kok mandhep mangu.
lamun to kowe nyawang kelawan aku. Apa ono sing salah? Boten. Ora sing salah. Boten mbok menawi niki rasane kula piyambak. Nganti nananya ditinggal ket esuk nganti sore nembe bali saking warung. Kopi pun kula cepake, susu nggih kula cepake. Susune sapa? Lah susune kula ta. Susumu. Lah nggih. Wah, iku sing dadi kelangenanku. Ampun. Sak Ada wise. luwasa. Ora nyono babar pisan Cempluk Warsia. Nggih, Den Mas. Sakwise aku mangerteni swasana ana ing desa Ngampal. Katon adem tentrem. Ras napa mboten? Mestine wae kerasan. Ning desa mame mung sikut kela kalau mongso ngampane lombok mentah. Ora dadi ngopo. Saestu. Kang Baku aku bisa saben dinane bebarengan kelawan kowe. Makan cinta. Heeh. Parek. Heeh. Ah. Kae lho ana tetembungan. Napa menika Ting Mas? Tai kucing rasa keju. Ala jenengan sakit piyambak. Den Mas, Cemplung. nggih. Kula niki kapan kalih penjenengan lho Den Ora Mas. bedane kelawan aku. Ditinggal sedilo ae nek lagi cinta ya kudu awon terus. Ngono ya? Nggih. Mergo iki dina kowe lagi wae ke Taman Asmara. Aku ngerti. Hah? Napa? Ke Taman Asmara. Lah jenengan jenengan ngerti lah jenengan nggih perso. Sabedane kelawan aku. Nggih. Mula kanthi kuwi tak Niki dilak adem-adem, aku. Den Mas. Ayo. Ning Ning jero napa? centong. Nggih. Raden ana aku. Anakku. Ayo. Warsia. Mau ndak sampe ning kene kok ora ono Cempluk Warsia? Sopo? Aduh, Den Mas. Ayo Cempluk. Sopo? Ono suarane wong lanang kae sopo? Kurang ajar. Alah Den Mas broto dene kampung. Lagi bojo bae opo tinggal metu. Durung wae kena. Durung kena lagi. Ayo bojo bae. dibacotno, ayo. Nggih pun monggo. Ayo. Kowe nyawang lawan aku. Kowe tuh ndak apa karo pawongan kae? Kok kowe ngianati katresnanku to? Den Mas broto. Lah. Alah monggo dilajengke Den Mas. Ora jek kene ndi? Sik kene. Kowe rasa bingung, waspadakno. Den Mas Broto sing asli kuwi aku. Den Mas broto. Niki Den Mas Broto ki aku. lho bojoku. Bojomu ki aku. Bojoku dadi loro. Ora mung sawiji. Siji aku. Aku. Sapa? Aku Den Mas Broto. Kowe aja ngaku gak weruh. Den Mas Broto ora ono loro Den Mas- karo siji aku. Kualik kabeh tembungmu kuwi kualik. Mergo apa? Ning kene Den Mas Broto mung sawiji aku. Mula kanthi kuwi ning kene aku tenane iki sapa? Ki cethono bab-bab ora prayoga yen kowe cetha Raden Subroto ngaku Raden Subroto tak takon. Putra ing Trenggalek kuwi ana pira cacahe? Putra ning Trenggalek. Redene aku putra ana ing Trenggalek. Aku mesti wae mangerteni cacahe ana pira putra ana ing Galek. Pira cacahe putra ing Trenggalek? Lamun kowe Den Mas Broto. Pira cacahe? Yen aku ngerti mergo aku putra ing Trenggalek. Cacahe apa pira? Trenggalek ana siji cacahe. Sapa? Raden Subroto ya aku. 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 Kowe ngaku mung gawe-gawe. Putra ing Trenggalek satenane ramane Subroto iso. Pinangka sembahan wis kawentar. Ora mung aku. Kawula ana ing Galek wis padha mangerteni. Iki cetha. Lamun to kowe ora Den Mas Broto. Mergo wong tuamu wae ora ngerti. Lamun kowe kok ngerti sapa wong tuane Den Mas Broto. Kowe mbalekke tembung lawan aku. Putra ing Trenggalek Raden Subroto ramaku ora ana liya, Adipati Debya Ngalih kuwi ramaku. Wong tuaku sing ngukir jiwa lan ragaku. Sudebya Ngalih kae pepundhenku. Lahir Subroto iki dina apa? Wong kuwi lahir-lahirku dhewe. Ayo ngerti apa nek pancen lahirmu dinane apa? Mestine wae aku ngerti. Nanging ning kene aku ora broko kelawan kowe. Lamun to kowe ngerti dina lahirku, kuwi mbebayani banget. Oh, cetha yen kowe gawe-gawe. Lamun to kowe ngerti
Lahir Subroto ki malam Jumat Kliwon kuwi aku. Jumat Kliwon. Jumat Yo Kliwon. kuwi lahirku. Oh, gawe-gawe Cempluk Warsiah. Kowe aja percaya karo Subroto sing palsu. Yo jane sing den masuk. Aku sing asli Sing Mas. asli ki, kok sing asli Sing asli kuwi aku. Aku. Stop. Aja digoyoyan. Heeh. Siji berdua gini. Siji wong loro. Siji wong loro. Sekiranya kowe ngatasi apa ora? Ora ngatasi ambek ngene-ngene. di sana. Heeh. Yen pancen kowe ngaku Subroto, to sing Trenggalek musuhmu ora ono aku. Yen kowe bisa ngalahke aku ngakoni yen aku dudu Subroto. Yen kaya ngono wong lanang tenan, ning kene diteter, tak tebak kakak siramu. Bapak tulungi, Pak. Kae lho bojoku, Pak. Bapak tulungi, Pak. Wong kadung kandel. Tolong ya, aja gampang ngene iki. Wah, kowe iki wong wadon ya sencalen kowe iki. Loh, Pak. Garwamu ya bojoku ki aku. Temblok. Ya, Pak, kula niki bingung lho, Pak. Bojone kula dados kalih. Ayo bojomu den masuk broto lah ya siji kira kowe kandha loro. Lah niku bocah iki nggih. Jah Pak. Nggih ampun kaget, Pak. Kula niki Den Masih Broto. Kula Den Masih Broto. Lho iya. Lah nggih kula niki bingung lho, Pak. Wah. Nggih, Cek Pak. piaseke padha gedhe dhuwur, Dhuwur. sandang penganggone go padha. Ambune kringet nggih padha. Sing mboten padha. Padha apane? Ambune kringet. Iya, padha apane? Padha kecute. Kok bisa? Lah rong atus kok. Apa meneh Pasuryani. Asuryane iki sami. Mujite ora geseh Angge Bapak. kok jebles lho, Pak. Niki pripun? Ning ngene lho. Kula wayah pripun, Pak? Wis wong wedok kok wani. Jeneng wis pirang-pirang dina iki wis kumpul karo kowe. Ayo mestine kowe iki diten. Ana ciri-cirine, ana titikane. Ciri-cirine apa iki? Ayo kono diteliti. Titik. Kowe aja guyu to. Kula niki Wong bingung. karo bojo-bojone dhewe kok. Lah iya. Rupane padha. Rupane padha, titike padha, kulite padha, lho rasane ya padha. Ora bisa. Kaceo sithik. Rasane beda. Bedane Tetep piye? ana sing cilik, ana sing gedhe. Heeh. Wis tau to? Sing cilik kono sing gedhe aku. Masa iya? Coba didumuk. Kowe nduwe titik. Wis kene wae gedhe aku. Aku iki ora duwe titian, aku bingung, Pak. Wong kenapa padha kok, Pak? Pun dika mriki. Cobi kula atur mriki. Yer cecek aku. Aku ya aku Ora aduh. Pun cukup. Jika kekalih niku pun bebidung ati kula lho. Cobi kula tak takon. Den Masih Broto sing asli kula aturi ngajeng. Nggih kula niki. Kula niki Den Masih Broto. Den Masih. Nggih. Lajeng Den Masih Broto sing palsu sing. Ah niki. Iki sing palsu iki. Palsu. Niki sing palsu. Kula niki sing asli. Pun cukup. Wah, yo pancen angel. Lah nggih niki pripun? Yes, ini wae. Nyun sewu. Den Masih Broto ndika seneng kalih anak kula si Cempluk Warsiah niku lair batin. Lahir batin, Pak. Lajeng ndika Lahir temu sing batos kula. mongko anak kula niku mung siji Cempluk Warsiah. Napa nggih bakal kelakon jur dirabi wong loro. Angge mboten saged. Tur melih wiwit kula menika ngertos enget kula putrane Kanjeng Bupati Trenggalek Den Masih Broto niku namung siji. Lho niki kok enten Den Masih Broto loro cetha. Yen niki mesti boten beres
niki enten Den Mas Broto sing diajeng-ajeng. Iya, pisan gawe. Kula teng mriki ajeng ngedeke sayembara. Sayembara. Nggih. Sinten antawisipun dika tiyang kalih. Niku ingkang kuwawa utawi kuat nadai kolor kula Kyai Blorong Seta. Kula saged kolor kula kok boten temekaning pati. Niku ateges Den Mas Broto sing asli. Ning yen kenging sabetaning kolor kula Kyai Blorong Seta kok jengkelan dadi batang. Niku ateges Den Mas Broto sing palsu. Sing palsu badhe mati. Ayo nika. Aku wae, pamun kowe iki sing palsu. Kowe enteng paukumanmu. Atimu itu mekane pati. Sing gedhe pangapuran. Pak, menawi wonten srana sanes-sanesipun nggih, Pak. boten. Mergo niki kangge nemtokake kula saged ngertos Den Mas Broto sing asli lan sing palsu. Lah niki sampun cetha niki palsu niki mboten wani. Yen dika boten wantun nadai kolor kula, ateges dika niku Subroto sing palsu sing daging-daging. Dipun pangapunten, Pak. Nggih. Pejah badhe kula lampahi. Kapeksa kula lakoni kula sagah nampi sayembara penci. Yen ngaten, monggo. Langsung ngeblake jajal. Pun jajal lan kakeke kula ngapa. Wis sing asli ayo diterusno. Badhe kula lajengaken. Dheweke putu, Kula Pak. niki sing asli. Pripun? Enake teruske arep keloran. Lah adem-adem ngenten kok. Lah niki sampun cetha. Menika Subroto ingkang palsu. Kula niki sing asli. Kedha niki mboten kuat napa. Anggih leres. Asaniki dumawah giliran dika. Kula Nggih. Pundi kula saged percaya yen to dika niku dereng nampani kolor kula Kyai Blorong. ya ampun cilaka menawi kula pejah tartantu sampean mboten gadah mantu. Jeneng niku lak mboten lagi. Kula saged percaya yen sampeyan niku pun nampani kolor kula, kula tamani kolor kula Kyai Blorong Seta kok sampeyan mboten mati. Ateges dika niku Den Mas Broto sing asli. Syarate ngaten nggih. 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 Menawi ngaten kula nggih wani. Jabang bayi. Dadi iki mau jen gendong. Alah, Kali Pak. mung kowe sing gento sing. Pak. Aku wis diombungi mau, Pak. Kowe iki yo kebyangeten kok. Lho jeneng menungso karo jin kok ora bisa bedakake. Dong jenengan tambane boten saged bedake kok napa maneh kula. Nek ngoten iki bojone kula, Pak. Iki Den Mas Broto sing asli. Niki nek mati lho boten enten kinane to, Pak. Wis kadung kebatut mati yo golek liyane. Aja, Pak, iki wis kadung ngerti rasane kok, Pak. Mengko tak goleke bojo. Aku ngopane ora itu Mas Broto. Kowe iki seko iki tak olehke mudin timbranan. Boten tringgalan iki duda jaka kok ndek bojo kok oleh. Ayo momo kowe diwayo ayo ora apa-apa bengkok ayo. Kowe seneng tenan. Ya nggih to, Pak, iki ditambani, Pak. So nambani ta ora ra tambani aku. Ayo main jati. Mas.
Cempluk Warsia. Monggo. Nggih, monggo Den Mas. Monggo. Den Mas kula. Kenanipun wonten kedadosan ingkang kados. Wonten salah setunggalipun menungso ingkang menggo warna ngembari dhateng wujud dipa. Niku boten sanes namung saking panjalmaning jin punika. Yen mergo saka gedene tresnane jin genta kalih anak kula si Cempluk nganti budidaya duka piyambakipun nyuwun srana dhateng gurunipun ngantos piyambakipun ngembari dhateng kawujudan. Nggih, Pak. Gandeng menika kelawa sampun tumapak ngrahayunipun si Cempluk Warsiah dereng kajamah kaliyan si jin. Sameneika kula nyuwun pamrayogi panjenengan pun kula menika sampun kapak kaliyan keluarga wonten Trenggalek. Ngaten nggih, Den Mas Bro. Kula kinten yen to ndika anggenipun bebrayan kaliyan anak kula si Cempluk. Niku taksih dumunung ing dusun Ngapa. Niku taksih kathah tiyang ingkang keburu sengit tartamtu ing anggenipun taksih kathah kedadosan ingkang kirang prayo Mekaten. mila anak kula si Cempluk Warsiah sampun kula pasrahaken kanthi tangan kula kalih timen ing mangke saged kales ing rubido langgeng anggenipun bebrayan dhateng kula monggo kersa anak kula Cempluk abuyung wonten ing Kadipaten Trenggalek. Cempluk Warsiah. Nggih Den Mas. Wis mireng kabeh ngendikane Bapak Waroslo. Nggih. Dina iki kapasrahke dening aku tak boyong ana ing Trenggalek. Kula mung ndederek kalih panjenengan pun. Bapak kula nyuwun pangestu badhe wangsul Pangestu